Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As-su'alus sadisah. Pertanyaan yang keenam. Lausa potot al-qolan suatu. Lausa potot lamun tiba. Lamun tigal opo al-qolan suatu kupluk peci. Inda raf'ai dalam nalikane ngangkat minas sujudi saking sujud. Pertanyaannya fahal aula ono toh utawi luwih utama iku yaruduhu balekaken kolan suah yaruduha iku yaruduha balekaken kolan suah. Jadi jimat dikap namanya ora amla utawa ora. Kalau lagi sholat kupluknya jatuh, itu lebih baik diambil atau dibiarkan? Jin jawabe la yaruduha orang balekaken sapa wong ha ing kolan suah. La yaruduha orang balekaken sapa wong ing kolan suah. Kama kaya dene keterangan silema fi fathil mu'in kang ing dalem keterangan ing dalam kitab Fathul Mu'in biha misil i'anati kelawan pinggirane kitab inganah matanya kitab i'anah al-juz'a ing juz al-awwal kang awal safha 194. Kala ngendika sapa al-Ghazali Imam Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya ngendikane Imam Ghazali la yarudu orang balekaken sapa wong rida ahu ing srendange wong utawa ing sorbane wong nek kita ora usah dijiot. Ida sapoton dalam nalikane gugur opo ridah. Ida sapoton dalam nalikane gugur opo ridah atau tiba ilali mudun kejaba karena mudur. Ilali mudun kejaba karena mudur. Kecuali kalau ada udur lah boleh diambil. Contohnya udur, misalkan jatuh terus apa namanya najis ya, pilih atau diambil. Ya kalau dijiat bisa kena najis atau sebagainya. Wa misluhulan iku sepadane tidak al-imamatu utawi imamah atau sorban yang udeng-udengan. Wa nahwuhulan sepadane imamah ya kupluk dan sebagainya kalau jatuh tidak usah diambil. Pertanyaan yang ke-7. Ma'utiku opo hukumu mudafi'atir rehi utawi hukume ngempet entut. Mudafi itu nolak, artinya nolak atau ngempet entut. Ma'iku opo hukumu mudafi'atir rehi utawi hukume ngempet entut asna as-sholati ing dalam tengah-tengah sholat. Apa hukumnya ngempet entut nang tengah-tengah sholat? Jim jawabe al-mudafa'atu utawi ngempet inda taharrumi ing dalem nalikane takbiratul ihram. Maksudnya arep takbir kok keblet nentut terus diempet iku makruhatun makruh. Nek nentut ngempet nang sedurunge takbir makruh. Walau aradat lan lamun anyar teko walau aradat lan anyar teko apa ngempet entut atau mudafi'atre lahu kaduwe wong sing salat. Walau aradat lamun anyar teko apa ngempet entut lahu kaduwe musolli atau wong sing salat qabla taharrumi ing dalem sadurunge takbiratul ihram jabelau fazalat mongko ilang apa mudafi'atrih atau ngempet entut fazalat nuli ilang apa ngempet entut wa alimalan ngerti sopo wong sing musolli sing arep salat min adatihi saking kebiasaane wong ngertine anha ing temen sedune ngempet entut iku tanggung bakal balik apa ngempet kebelat entut ilahi maring wong fi sholati ing dalem tengah-tengah salat. Fa makruhatun fa huwa makruhatun utawi keadaan yang seperti itu iku makruhatun makruh aidun halimali. Kalau tadi ini belum menjawab pertanyaan di tengah-tengah sholat. Kalau ngobel kebelat entutnya terus diempetnya sebelum takbir maka hukumnya
makruh. Atau kiblat ngentut sedurunge takbir tapi hilang, sedurunge takbir diempat terus hilang, tapi berarti hilang dia menyangka nanti akan di tengah-tengah sholat pasti kiblat maning. Kalau menyangka seperti itu maka juga makruh. Walau arodat lahu qobla taharun fazala terus hilang, empat entut terus urung-urung tempat sholat terus hilang qobla entut teh. Tapi wa'alima min adatihi, tapi kebiasaannya kok qobla maning tengah-tengah sholat. Annaha ta'udu ilaihi fi sholati dalam tengah-tengah sholat. Kalau seperti itu juga makruhatun, maka juga makruh, sholatnya makruh. Wal mudafi'atun fa makruhatun ay fa huwa makruhatun, utawi kalau ngarodat iku makruh edon halim malih. Wal mudafa'atu utawi ngempet entut fi ghairi ma ing dalem liyane perkara silema dzukira kang stendike opoma iku ghairu makruhin ora makruh. Tapi kalau ngempet entut di selain contoh tadi maka tidak makruh. Selain contoh tadi berarti kalau di tengah-tengah sholat kebelet ngentutnya tiba-tiba datang ketika di tengah-tengah sholat maka tidak makruh. Yang makruh ini kalau sebelum sholat sebelum takbir sudah kebelet baru makruh, atau sebelum takbir kebelet hilang terus nyana kalau nanti di tengah-tengah sholat kebelet maning itu juga makruh. Mending sedurunge ngentut apa sedurunge sholat kebelet ngentut dinjukna. Tapi yang tengah-tengah sholat wajib ditahan. Ketika kebelet ngentut tengah-tengah sholat wajib ditahan. Orang kena dilosnas gampang gue. Harus wajib ditahan. Kenapa? Karena wong lagi sholat itu harus menjaga kesahan sholatnya, tidak boleh segampangan walaupun kebelet. Tentu kalau masih bisa ditahan kita wajib menahan, kecuali kalau memang sudah tidak bisa ditahan. Wajib menahan dari sesuatu yang membatalkan sholat. Wajib imsak, kayak puasa kan wajib menahan sesuatu yang membatalkan puasa. Fi ghairi ma dzukira ghairu makruhin. Wal mudafa'atu utawi ngempet entut fi gharima ing dalem liyane keadaan sifatnya ma istilah ma dikira kang wis den tutur apa ma iku ghairu makruhatin ora makruh. Kama kaya dene keterangan silema fi fathil mu'in ing dalem keterangane kitab fathil mu'in biha misil i'anati kelawan pinggirane kitab inganah al juz'a ing dalem juz al awal kang awal sahifah 194. Wal andatu utawi kang den wilang-wilang wal ibratu utawi kang jadi pedoman fikaro hati zalika ing dalem makruh mengkono-mengkono ngempet iku biwujudiha kelawan wujud den ngempet ing taharumi ing dalem nalikane arep takbir. Wal ibratu utawi kang dadi ibrah dadi cekelan fikaro hati zalika ing dalem kemakruhan ngempet iku biwujudiha kelawan wujud yang ngempet inda taharumi ing dalam sa'arpe takbiratul ihram. Wayam bagilan prayuko opo ayul haqo yen tojen pada akan bihi kelawan wujud yang ngempet. Wayam bagilan prayuko opo ayul haqo yen tojen pada akan opo wujud yang ngempet opo sing den pada akan ma perkara sema lawang arodot lamun anda teko opo ngempet lahu kadeh wong qobla taharumi ing dalem sadurunge takbiratul ihram fazalat nuli ilang seketika itu lurung sholat wis ilang opo ngempet fazalat nuli ilang opo ngempet wa alimalan nyana atau wis ngerti lah sapa wong min adatihi saking kebiasaane wong nyanane anha ing temen sedene ngempet iku kamu bakal bali opo ngempet ilaihi maring wong fi sholati ing dalam tengah-tengah sholat. Itu juga disamakan kalau seperti tadi ya. Makruhnya itu dua tempat. Yang pertama ngempet sebelum takbiratul ihram atau sebelum takbiratul ihram ngempet terus hilang terus nyana nanti di tengah-tengah sholat akan ngempet lagi, itu makruh sholatnya. Pertanyaan yang ke-8, hal yajuzu lirrajuli at-tasfiqu li'iklamil iman. Apakah boleh bagi laki-laki bertepuk tangan, keprok untuk mengingatkan imamnya?
Padahal kalau laki-laki itu sunahnya membaca tasbih, kalau perempuan baru tasbih atau tetap keprok. Tapi boleh nggak kalau laki-laki itu tasbih? Hal yang justru ono toh menang liro juli kadhe wong lanang apa atas fiku keprok li iklamil imami krono merupakan imam, mengingatkan imam. Li iklamil imami krono merupakan imam. Jawabannya ya jusunan lakin yukholifu. Ya jusunan opo tasbih opo keprok lakin yukholifu tetap ini nulayani opo tasbih opo memanang tasbih as-sunata ing kesunahane. Boleh, tapi sebenarnya gue nulayani sunnah, sunah tasbih. Wala tabdilan ora batal opo as-sholatu sholat kama fi Fathil Wahhab, kaya dalam keterangan kitab Fathil Wahhab al-juz'a al-awwala sahifah 91. Walau sofako lamun keprok sopo arrojulu wong lanang wasabbahalan maca tasbih sopo ghairuhu liyane rojul. Berarti wong wedone malah maca tasbih tapi tetap jaza. Jawabelau jaza mongko wenang opo sofako rojul. Jaza mongko wenang opo sofako rojul ma'a mukhalafatihima ing dalam sementara nulayani sofa korujul wasabbaha ghairu sing lanang tasbih sing wedon maca tasbih nulayani as-sunnata ing sunnah. Wa fi sarhi kitab Ghayatul Bayan, ing dalam kitab Sarah kitab Ghayatul Bayan rupanya Sarhil Ibni Ruslan, ya kitab Sarah Ibni Ruslan al-Juz'a al-awwala sahifah 205. Innamat tasfiqu pamestine utawi keprok iku lin nisa tetep kadune wong wedon pira-pira wong wedon. Kalau sofaqam mongko lamun keprok sapa arrojul wong lanang wasabbahalan maca tasbih sapa ghairuhu liyane rajul iku jaza tetep wenang apa sofaq rajul wasabbaha ghairuhu ma'a mukhalafitihima dalam semetane nulayanine sofaq rajul wasabbaha ghairuhu nulayani as-sunnata ing sunnah. Boleh tapi nulayani sunnah.